Sabar, sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Kalau Jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sama nyambung guyu, Bu. Loh, wong ya seneng mbok seneni to no. Iya. Bocah uhu. Sama nyambung guyu, Mah. Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Golek aku wani malah candak kali goci kutek. Yantor lebone kolam koi. Saya panggil yang panjenengan tunggu-tunggu dari kemarin. Nggih, dari kemarin. Yuk, kita panggilkan artis cilik kita. Owner dari Mayangkara. Siapa dia? Siapa? Sing bantal. Semangat. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Pak Bambang yang sing duwe ki lho. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu, Nak. Halo Mas Bambang. Melek. Iya. Boleh minta tepuk tangannya buat Nika. Tresnaku suci upayani tatan balen jeni Wes. sudah Tepuk tangan buat Niken Salindri. Sin. Biasa orang nganggo ngono. Biasa kan wis nikah. itu terakhirnya ada gitunya lu mah nggak tahu lu Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah, ya ini kamu tahu nggak apa? gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak Kenapa emang? gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda? Anjir itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue bisa- baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, Nak. awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang Nah, tau. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ayo. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Saya tuh bangga dengan kamu loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatannya, Iya. dijogo sembarange ya no ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duitnya masalahnya. Ngene lho, Nak. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Loh, ngene lho, Nak. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean ki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no.
Iya. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. Mobil. Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Mangkane to ndek iki bar entuk saweran akeh ndek. Wis meneng ayo lagune apa? Bingung lah kok. Ndang diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. Ini di Selamat room Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak? Manten dudu sunat. Manten jenenge wedding. Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo Joko bapak Prawan. ibuke. Heeh. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku wis seneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono lho. Bocah tintang. Trut. Bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Tang. Aja ngono to ah. Tapi Aku malu. oh malu ya wis Malu, nggak iya. mau. Nggak mau ya wis. Udah cantik-cantik gini Iya. mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, Ya, dongane ngantene. dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Isan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok, Kuwi ndek ingi. Iki saya mantan Mbak Kiki Mbak Kiki. karo Mas Dandi. Karo Mas Dandi. Hmm. Kiki, do you love me? Are you crazy? Dia kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah, Berarti, Kiki, mah. I am stupid. Yes, you stupid. Yes. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Tobat paracetamol bareng. Dongakne Mas. Maksudnya dijauhkan dari Semo- mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya Semo- sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Ngocot ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Iya. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujude sing apik kok. Terus Saling mencintai, saling menyayangi, balik neh, saling mengasihi, balik neh Jarno. saling toleransi, Yo, dan saling menyayangi. balik neh mulek karo ngomong. Nah, Yang penting ki ngono kuwi wong Iya, iya. bebojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup seia sekata. iya toh kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel menomang jelani. Kan yo Maksudku ini ngati ngono, tapi iya. utek ini. Iya nih tanganmu kayak giring cempe weh, ngerti ora? Ngene. Anu iki nggo Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wes ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak siap memang ya. Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, Lah nggawa wong tok. jek awales nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek siap maju? Monggo, monggo. Lah yo. Siap maju, Pak. Pak Kapolsek timbalon ngene. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kandung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik. Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak candhak tahu teng itu malah. Masaku. Awak dhewe iki mung loro, Mas. Iya ya. Nyen. Ayo meneng ra. Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Wah, Kalau jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Ah, iya. Merdeka. Duduk
Sampeyan nyapa guyu, Bu? Loh, wong seneng mbok seneni to, Nok. Iya. Bocah oho. Lho, sampeyan nyapa guyu, Mas? Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebone kolam koi. Ya. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Adian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora ro Pak Wahyudi. Bojone ayu rame lok rene. Aku ora ro. Lah iya. Ngono. Hop, sik. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Lah, Wahyudi. dia tekono sik bojone melok ora. Bojone melu, Pak. Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku namanya Pak. Bapak. Ora bener. Pak Wahyudi ranggawa bojo. Pak Wahyudi monggo mriki. Pak Wahyudi bersama teman-teman. Pak Wahyudi bagus sekali. Pak Wahyudi gendang ya rene. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak candak tali gocine. Delosar. Kapolsek. Kapolsek buat delosar. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Kowe Kok nggowo ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu ke aku. Mas. Dah. Mas. Pak Wahyudi kae ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani Wahyu. ngejak karo Kancane. Apa? Marie. Oh. Boy. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo Ayo. Ayo apa? Mriki, Pak. koyo Werkudara. Totot, semua nyaman, Pak. Pak, nyadong duka. Werkudara obesitas. Ya. Kok cuma jarak. Bapak niki namine sinten, Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa, Pak? Selat apa judi? Main. Nok. Kowe ngoleh takek. Iki anak tol-tolae, Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main to. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Jangka, Pak. Bapak saya biyen pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Main. Mau maksudnya mah dolan ngono to. Pak Kapolsek. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Aneh loh, Mas. Yo. Ya, ini Oh aneh. ya tirane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek ya iki. Pak. Jawaban, Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku iki tekon lho, Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampe nok menengi maksudnya sampean iki piye, Pak? Sabar. Sabar. Sampean niku kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek aja. Ayo. Jenengan namine Pak Anam. Lah, Pak Anam. suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam Daleme Kediri mriki.
Bapak, Yo kabeh bapak ora Bapak. ibu. Salim. Bapak nggih sugeng dalu, sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Dhewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Loh, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Heeh. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya, berarti apa? dhewe ning kene padha tamune Tamu Pak. nolak, ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean meneng ae nyapa Pak? Yo kalem kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean kok meneng ae nyapa Pak? Entekan kata-kata sampean. Wah. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumis lho Mas lek enek. Mlorot, Pak. Pola. Monggo Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah-patah-patah. Sitok ae sepatah-patah kok. Oke, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak ulah ngampur. Pak. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtipmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah wa warahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtipmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya, nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya, apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya, jangan lupa kepleknya disimpan, jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa putra putrinya diawasi, jangan sampai nanti putra putrinya jenengan lihat nonton putra putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan, atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan, jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan, karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru. Malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa, Babin Kamtipmas, dari kepolisian, kita malam ini melaksanakan giat pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam, kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi, sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti dengan Mbak Niken Salendri. Mbak Niken Salendri, Iya, Pak. matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu. Biasanya ketemunya hanya di CD saja ya, teng CD. di layar kaca saja. Teng YouTube Pak. YouTube, nah, CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo Pak, sampun. Seneng Pak nggih, perasaane seneng nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif, dan acara Amin. ini berjalan dengan Amin. lancar. Amin Pak. Oke, terima kasih. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi Pak. Oke, lagunya Dumes. Dume saja. Ya. Oh nggih. Aduh mes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara,
dan juga ada Niken Salindri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Dumes, Babinsa. dumes sih ya, dumes, harale. Bisa sok kelingan mana? Ape kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wanita Iso gawe nyaman. Kurang tinggi. kurang dhuwur. Bapak Cobi Pak, seberapa? Iseso, coba suaranya. Gak suaranya Ken ya? Isoke. Coba. Iseso, cap gitu. Iseso, kayak cap gitu ya? Coba. Iseso Kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Terbayang-bayang nganti kekowo mimpi. Iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu. Kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan newani krasa sliramu wong sing paling gemati. Ora nyangka kowe sing paling ngelarani. Ya. Mari kita nyanyi sama-sama, mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, sukses selalu. Amin. Yuk kita Bapak Matur Sembah Nuwun, Pak Main, terima kasih. Nopo to Pak, repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak, kok mek samono Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondingi sulap. Uga mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Gak Iya. apa-apa Pak. Kok. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam. Pak Anam naik, Ah. Pak Wahyudi naik, Ya. itu Niken sudah bunga Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk Apresiasi. iya, Ya. berarti Niken. Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh. sama budaya seni, sama Niken, Niken sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan berarti Jembrang. kengko izine nganti jam 1 Mas. Maino dhewe. Nah, ini ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Iya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini dan Kiki. juga Bapak Supriyantono Mbak mbok Kiki bilih kersa sama munggah, Mas monggo. Dandi. Heeh. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten namun mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabui. Monggo ditabui Mas diserepake Mana? untuk mempelai berdua. Belum ndang. Yo! Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah, sini Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine?
Ya lek wajah ya adoh to Mas, Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. kepara nyongot Kepara nyoto, kepara nyongot. Kepara nyoto. Wis kepara nyongot. Sampean kepara nyongot iki sampean iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Caitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, Mas mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho genah ngono. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampean iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah iya sampean. wis iki atarane mantanane Mbak Elisa karo Mbak Kiki ngono. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampean iki wis gak wayah nyambut gawe, Mas. Lah terlihat bosor nyambut gawe. Bugoni cinta tok. Ya ben, Lah, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya timbang. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta, ora iso ya kan ning omah Ora. enek putrane. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng, halo marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti sampean? Baru kok ni siapa sampean? Lah Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Lah iya, Bambang. ya nukane bojo. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Iya. baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Nggih, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Anu Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana Oh, atau iya. di instansi apa? enggak aku mau mek takon ngono Ya, to. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komplek. Ya zaman berpa komplek kayak Komplek. siapa? Komik. Kalau budara. Ya, Mas ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. Mas. BRI? Iya. Nah, iki utang-utangane benak iki. Iya tuh. Iki utang-utangane benak. Iki BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang Bu. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. Campur sari. Kata tua blok. Saya campur sari ngono. CS ya, Bang? Beh. Klinik iki customer service. Tuh. Customer service. Customer jadi melayani sapa sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Tidak kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Ini, Mbak. Mboten Mbak. Jadi cleaning service ya, Meneng, Mas. mboten jenengan Wah, kan. ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Lah iya. Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service sih lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service Mbak di klinik. Elisa, pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekonku lho berapa hari? Ngene. Sampean lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. Woi. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya karim. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh.
Lah kowe kok takon lho. Lho lho. 680. 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kok bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh Mas Dendi Jombang sampean sini. Oh gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya apa iki. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to aku lancang ram jawab e. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek munakoke sampe abang lho wajahe. Duh, ya kudu jelas tuh, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek ndi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning panggung kae langsung. Langsung. Ngono lho, Mbak. Lah yo sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet jabra. Sampeyan Pane kok gulo ngono karo toh? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sampe nek suwi iki kok malah sampe engko lho iki kok mek Nggak tekon. apa-apa, nggak apa-apa. Mek tekon ketemunya tok lho iki. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, Kok. gitu loh. Jadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa. Elisa ya Mbak toh. Kiki, ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih. ngene toh. Aku Ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. dia simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, iki oh sebetulnya saya ini lho. Bangsat. Ada mana iki? Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki dibahas. Ngerti ra? Oh, kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Wes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono lah, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi, dadi mantan. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku? Gak nanggap liane apa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh gak maksudnya, Ya. maksudku apa, Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng, tak Kan. tewu tenan lho. Iki lho boyo aku rasa mikir Ngefans sama aku ya, Mbak? Ya, banget. Banget. Kalau gitu, tahu lagu nyanyikan apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Itu kali kami senang. Iya, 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 iya. Iya, Yang jinjing. iya, iya, iya. Terus? Berarti sih ibu. Terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kami kami senang. Oh, Vitamin Sinawang itu ya? Iya, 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 iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo ketongan ya. Apa? Yang seru aja. Oh, yang seru aja. Iya, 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 iya. Lah kok enek? Nanang. Iya. Es. Keporo nyongot. Orang nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu nggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya, ini nanggap sebagai nikah. dokumentasi. Sampai Atau nanggap- mungkin gini aja. Iya, foto Kita foto Nah, dulu. foto dulu. Mana HP-nya mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodor prese HP gitu. Mas, Dalam tolong dia. foto Mas. Opo neh to ki? Rada nengah kene, nengah kene, Mas. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Nah. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho.
Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Nggak, lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Ya, dipinangkani kawitaning sinawang ya nak. Oke. Kayang ini nandang loro asmara jroning nolo mangembar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu tiayu memani jantungku. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi. Kawitaning sinawang. Yang bagus dong jarinya. Ya Patra kok ceker. Masa ngene sama Ngene lho. Kawitaning sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak kok Kiki. pusing tuh Mas, kung cawi tuh men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawitaning tadi sinawang. arek-arek ini tadi agak gelentem ya, nadanya kerendahan loh. Ya nggak apa-apa, nanti tak marane ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana Wis, sih, tak nggak seneni. apal-apal. Ya ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acaranya no sini anu Mas, Apa? sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, dalemnya iki Patra ya ning ngarepe SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa Betul ya? SD wis suwi ya diresmekne. Ya, Yo, sok menawa ben anggap kesakurane. dhewe. Sok ben anggap dhewe. Yo. Oh, ngono ya? Iya, ya saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tahu nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Engko mesti rapen aneh iki. Ketok. Nadane E. Apa lagune? Wes D, D, D. Wes wancine tansah. Puasno. Apa Mbak? Katakno karo pilihanmu
beda ati. Enggak Kurang dhuwur nek. kurang dhuwur. Ini sama nyanyi nek. Ora. Asine wis ping 3. Lah iya ngono. Tapi luwali ape. Ora apa-apa no. Mergo Anu Mas. sampean iki kakek. Soale ngene, Huk. Aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki. Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya kami. Dar. B mayor berarti. Lagu akeh mentok. Kananku iki. Apa wi nadane? Saya tong ora pas. Maaf. Ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya nembulan kang kalingan meko. Ref ya. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswati atiku kasayat welas tresnamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larane atine semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Tepuk tangannya mana buat ikan. Wah, Aja. bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok yo. Apa no? Siapa Mas? Apa to? Apa? Lebih Mas. Kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan lama. Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Nah. Kena ampal. Kadung nyanyi penama kehanan. Aduh, Tapi kok apa? mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Enggak lele ya Mas. Lagu lawas jek apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Nikah. Sekarang Apa? mumpung penontonnya masih banyak, Iya no. kita tampilkan sindiran Mayangkara Iya. diiringi dengan spot Apa? jaipongan. Oke. Malangke. Yo. Au. Walang keke menclok ning tenggo.
Awas.
sangit. Alang